Satpol PP kuwi. Satpol. Satpol. P. Satpol PP, Satpol PP. Satpol PP kuwi sing bertugas. Bapak kumian panjang pensiunan ngono. Lah dadi ame kok kaya ngono. Nek kadu, lah kok kepengin urip mulya delok jenenge kadu. Perkara ning Surajo usahane macam-macam. Sing duwe bakso kris Purworejo iki apa? Kris blasmu. Bakso bakso kris macam kaleng kangkung. Bakso Purworejo ya. Bakso kris. Bakso kris wis ketandalan ya. Iya, sing duwe apa kok kok nenggal. Woi, lah iya, lah iya apa ngono. Saya ngomong gak semua contohnya jadi bakso kris ngono. Apa kok panggah pentul jam bayi? Aku sama ya lancar. Bapaknya gemur nih lalu ya. Pentul sedot WC. Ya, luar biasa weh. Jangan mau gaya lagi. Wong gue WC tanpa ada pekerjaan penyedot WC. Kalau gak sampai bintak dia. Ayo ngerti hasilnya ya kayak. Aku sesuai rong tahun nyedot WC. Senyangin sedot WC ini makmu pak. Kayaknya kok. Rongkol. Makmu tuh di tangan jadinya semen atau gragal. Lambemu. Gue kaya cuman ini gitu. Gue ngomongnya bapakku. Bapakku yang wis ninggal. Ninggal. Dan apa? Ngomong. Saya ingin ngene nduk, bapakmu dhewe. Ya bapakku nyapa ta? Lah aku kepethok lho. Ning ndi? Waktu aku nang akhirat. Eh tukang son ngendi Mas? Milih setrume Mas. Ya ora. Ben tukang camu lho. Masa tak ono tukang ngene terus ning sawrune iki aku kan pethok ketemu karo Rasul. Wah, tau nek aku dhewe malah Rasul-Rasul sambut kowe to masih bilok sapa nyapa to? Kowe wani ngomong terus sapa? Lah terus petok lho bareng karo aku lho. Rasa kok leb. Ora rasa leb dhewe kok mah sosial desa sosial kan Rasul. Dudu Rasul sapa sing ngomong sapa to? Oh, repot kowe iki ngaku dadi anak kiai tapi wis kalah karo aku. Lah kowe apa? Lah aku enak kalau ngene iki lho matune Muhammad. Matune Muhammad. Muhammad aku waktu nang akhirat aku kan suara. Waktu gue bapakmu, wae bapakmu kan yang neraka. Lambemu. Kuwi apa lho, bapakku apa lho, Pak? Kenal dong bapakmu kenal. Geno. Ah, ora lho, bapakku jenenge Predi. Predi. Tak celuk piye? Woi, Pak. Regi kok pret. Dan bengok lho. Iya. Tul, tulung-tulung ono aku, Tul. Aku ning neraka gak kuat, aku gak betah, aku tulung ono, Tul. Terus piye, terus piye. Lah aku kan nulungi. Lho maksudnya nulungi piye, Kang Deno? Anu, Regi. Tulung aku daftarno ning swarga aku. Terus. Tak takoni to. Tapi ya. Lho kowe kon daftarno ning swarga kira-kira udah vaksin belum? Nyapa ni swargo dah kau vaksin lho. Eh goblok vaksin ni swargo ki iman cok. Oh omong ngawur. Kowe iki ngene iki lho wong Jawa ngakoni wong Jawa direwangi koyo ngene iki kok ora paham. Lha sik ta iki apa jenenge dadak kowe? Iki terong. Panjarane tarup kepo? Tarup. Iki tata anu satatane ngerobong, tegese satatane robong kanggo ngrupupi. Oh, ngono. Makane ngene iki saurunge saur apa wis toto-toto dina. Iya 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 iya. Toto-toto wektu-wektu serawung karo wong tuwa. Eh, ngono. Berarti aku dadi wong Jawa itu ya. Angel kudu njlimet kowe. Oh, makane kowe mujebne iki iso lho njupne mateng. Ayo genah to ngene iki. Padha karo ngene iki saurunge golek dina-dina sing mateng. Oh, mbok dina iki enek artine. Enek artine. Apa meneh dina niki kok Senin. Senin iki yo enek artine. Artine Senin. Senin iki maksude aja seneng lek mekur tiba panen. Maksude aja bunga lek lagi kowe entuk rejeki ning susah waktu kowe ora ana rejeki. Kuwi kleru. Kok iso to, Bro? Sing penting dadi dhuwit goblok. Selasa, selasa pi artine ngene. Dadi seselo wektu kangge manembah marang Gusti kang Maha Kuwasa. Aja mikir kenceng lan megah kowe ngumpulne bondo donya mati ra sedo. Lah iya to. Nyambung. Lah aku pedalku dene kelop iki.
Bojo lunga nang pasar. Aja ndek rasa curiga. Iya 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 iya. Lah, semono uga sing ketok ya ngono lek bojone megawe, aja ndek rasa curiga. Ngono ya. Ben tentrem uripe dadi ngarep-ngarep tresnane bojo lek wis ketok engko, engko lah arep mau wis. Iso, anake sapa iki? Anake aku anake Bajo. Kok pinter ta? Rebo kemis. Kemis kuwi lek kowe nang pancen gelemen lembah utawa sungkem aja mung karo ati sing amis sing lahir batin tenan ati pakarti karo lati kuwi nyawiji ucapan tingkah laku karo atine iki padha iki ki elektron karo nyambi ngaji rasa iya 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 Jumat Jumat ki jumbo karo ati duwe kekarepan ku kudu jumbo karo atine. Lah karepane pengen dadi pejabat. Ya. Ning atine pengen lek korupsi karo. Iya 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 iya. Dadi atine karo ati apa? Dupan. Sabtu. Sabtu kuwi tegese insap karo barang sing wis kertu. Tegese sing yang sudah terjadi. Kuwi aja dibaleni lek pancen kuwi ora. Lah api ya kena dinggo. Lek elek aja dinyangi. Minggu. Minggu artinya itu tanggal merah itu jangan sampai pergi ke mana-mana. Itu karena sekolah tutup. Balai desa ya tutup. Ora sah golek silan nang bang. Minggu. Minggu, minggu, minggu. Minggu itu artinya minggu. Mitu rupa karo ilmu ning guru. Guru ki nek telu siji, Triwiyoto sing jenenge guru pertama. Guru teko wong tuwek. Nomor loro, guru teko alam utawa lingkungan. Nomor telu, guru teko guru bangku sekolah. Kok iso lan to telu. Oh, arek-arek gak lompo kowe. Kowe pucet iki. Lah, jumlah iki. Ya kowe bajingan menek. Labil. Berarti kowe iki wong beriman tenan. Lah, ora mangke kuwi to. Oh. Mangkane awake dhewe iki nang dhuwur iki aja kok gila. Iki ya entuk telu. Apa ae sing di rumah sing ndek gawe karo sing nontone entuk telu. Siji, entuk hiburan rumahne lagu-lagune para artis. Ya, sing nomor loro. Nomor loro guyonan karo lawak. Sing nomor telu ngaji rasa. Luar biasa ngono. Jangan petik tenan pokoke bengi iki. Nek kowe ngrasa kowe aja niru cah sitok iki. Nyapa cah sitok? Oh, lek niru cah sitok iki wis isine kurang ra kebuka lawange rokok. Kok ngono? Wis tenan. Ki cah mung jejak iki mbiyen kate kurang enake jaman nabi iki wis jejak dhisik. Sik tak tulung kok kowe kok ngelok-ngelok nang kowe ora ngelokne piye mbiyen jamane negara merdeka. Cek bedil-bedilan ya mbah, mung nek bedil. Lah kok kowe ora karo mbah? Ya sing bedil ya aku. Setelah kowe lahir ku tau piro ta, Dul? Nyapa ta? Lebah wis tuwa. Lah kok wis lahir? Mak sapa anjir? Lah tuwa mbahku to. Ya berarti aku gak melok bedil-bedilan kuwi. Lah sing wis bedil sapa? Sing bedil aku. Lho, gak kurang lahir aku nunut. Piye? Mbahmu kurang ajar nek wong perang iso ngumbone layangan gak ajar. Jaman semono kok seneng layangan to, Dul? Manes. Layangan petean, layangan petean. Kowe umpamane bengi iki umpamane kon milih, kon milih, kon milih. Dah, nyapa? Wong iki leru. Lah biar leru piye? Wong artis yo sak meneh kae. Ya, aku tau milih leru iki leru tau. Lah nyapa? Arep wong ayu kok uti mulu tak pilih iki jalu paketan. Lah, wah, wis sawah sing sambil serangan kan. Bojomu ora artis arek rumah jam to, Dul? Lah nyapa? Lah piye wong bojo kurang ajar? Lah piye? Lah kok arep ra gloro kok gak oleh. Lah terus ora jelas ora oleh. Ora oleh. Lah nyapa ora oleh? Lah nyapa kok gak oleh? Lah ora aku sing tak kok pengen ra iso. Lho, tapi bojomu kan nyelak-nyelak. Mau tapi bojoku kalah karo bojomu. Bojomu kalah karo bojoku lho. Bojoku nyapa? Bojoku gedhe putih. Kok iso ngono? Dibeleh ki mak deledek. Nek piye? Ketiye putih kalau kerupuk tewer. Kok sono to, Dul? Nanti tahu bahwa artis satu. Heeh, lho artis kalau bahwa artis sampe aku. Heeh. Lah contone ngene iki.
Nah, aku ngelala baliknya gak warna wedok. Arek kali baru. Iya iya iya. Tauti tak balik. Ya kok tak ini bocok. Sopo ini? Arek kali baru. Lo arek bocok ini di tamu tak jalan Banyuwangi. Wah hebat. Kalau ini bocok lo genane. Arek bocoknya apa? Aku ya tak genane tuh. Iya. Apa? Nah, mereka aku. Gue pun di duwe. Aku malah kerek. Gua cukup nih. Oh, kurang ajar. Wong lanang gua arep wedok ilmu godhe 300. Ngerti rodo neneng sak. Nyo, kok bensin entek kok. Penuh ditambah ya cukup. Ge tuku bensin nek sampe mobil e bensin entek ya. Mobil apa pecahmu gede no. Lah tuku nggo mobil mau gak tak. Oh, lah kok gede. Gak ding yo. Heeh. Eh. Wong gua. Pemata senti kok dikain gua. Dalam gue aku panggil arek-arek. Paling ngono iki budal nang Banyuwangi. Paling kok Banyuwangi. Suruh bali, paling suruh bali. Lah wedok tak turune nang kali baru. Lah bojoku tak kon, endi arek wedok? Wis tak turune nang bali nang omah. Lah kok cek tak kon, kok iki piro temu? Aku yo engkles to. Yo. Tak wae 150. Tak ketok wae 150. Lah aku yang kene, kok bojoku nesu. Oh, wong lanang keranjingan. Gowo arek wedok sedina sampe kon mbok wae 150. Lho ngaku digowo kan jimone 300. Lah kok tibake bojoku terus digowo wong, tibake rejet. Wis are gawe kon ngadake bojoku. Kowe nutuk-nutuk tapi aja ngono. Ya jangan cukup ngono. Tes, kowe iki ora ngerti lak aku berbujala. Cek, dadah, tes nyanyi, rendang krem, rendang bak. Tes penyekolomik. Mikir apa tuh cuman? Cek, aku diam. Ya apa tadi? Dungi selalu ngaruh mau wedok, salah aku karo kecilik. Lainnya apa? Neng dam telu aku numpak pedang ini gitu. Lah, neng galangannya makam deh. Moro-moro ini aku ngubungannya tanpa ada wajah, aku lulis kalau bonceng. Itu neng. Nah, makanya aku diam. Iya, ini wedok. Lalu lah, itu kesana lu sundul bolong. Apa tau? Cek, belum, cek. Wayo. Wayo. Lagi bunda kok? Bunda. Lagi borong. Kok apa lu? Aku wedi lah aku. Ngambilmu bisa nyanyi. Bisa nyanyi. Nah, aku tahu. Aku bangane cocok jinglong ya. Aku ora usah nyanyi nek aku. Ora suplok ini mulai. Wah, wis dulu suaya itu sertifikat. Sertifikat apa? Baik kita tukone tanah lho. Dan kekalih pun juwanteng eksa sono.
loyo. Sasono ki tempat prayol loyo ki kuburan. Masa akar dadi manten ning musala jumpuk. Lah kuwi piye Sasono anu rinenggo kuwade. Bermacine wong sokolo binatang kali tujuan tengen Sasono Rinengo dasar binangan dan ayu indah binatang putri indah turun sangking kacangan kayangan lapsen manten bila eksen Jane kokrok agung. Tahunnya kokrok kokrok. Lajeng pinangan dan kekali dampak dampak tuh jual dengan sasono. Ciklis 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 tenang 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 ayo maju pinangan ten dadah para sampun pinanggih pinangan ten kekali pinangan ten iki apa anggalan sandal balang gantal iki suruh sing dilinting ditaleni bola wis tak sak petuke wene sandal mantan lajeng ngejak sarwa lumakwa lohon lohon lajeng wonten ing sungkeman alas berhubung sugih mantan wedok sing dugem kudu mantan lanang wis apa wae belajar ning bapa iki sing sungkem wis ora usah iki ayo. Oh, sampun. Tangane ngene, Dok. Sak sampun pun sungkeman. Ora Mas. Mantel wadon ngidek digang tapi ndok-ndoke mantel lanang. Ngawur nyapa? Iki boten rempi. Wis wis kandung. Tapi temak tok ngene. Wis kok mantel iki kudu ngono. Eh, dah, mapan. Dewe tarane. Ojo di langsung ojo di bandar cukup indir dianggaran ya. Nah cukup mampah kabasuh kakini pun mantel wadon kalih mantel lanang berhubung sebiang wedok sing resi mantan lanang mantan wedok boleh sing lanang sugih wong lanang malah ayo tak tunggu masuk kowe dalami mantan keling kowe dalami lajeng tuju digandeng digandeng lajeng manten lanang lan manten wadon yo ya kan to duk anak to manten wedok ya kan angkat nyate lali ne lajeng lenggah wonten ing manten wedok ingkang lenggah manten lanang wonten ngantek mawon berhubung kanthi masar manten lanang lho. Apa tau? Katanya mau ini jaknya lo gendeng ya. Ayo Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma pintar pintir delok manten wedok ayu sarwa nyinyir delok manten lanang ya Allah rada pintir kan iso kuwatir sing penting iso metu. Allahumma pil kecetit
dukun mantan itu pulaan itu kecetit mantan ini dok ayu tuh amit-amit anjir mantu sama kuat wong bedok wong lanang sing bodoh manggit delok mantan lanang kok kaya sil silet mantu muni silet kok kaya angel alau maafin rapinku mantan bedok kepala rupanya ayu aku sakrat ku satu wong guyu delok lanange kok kaya asu are ngono tur nyampe cangkemmu jalan mantenmu apa salah golek pranoko cara Allah jojo iki gawane dikor jojo gawane dikor tulung lung meneng wae ayo wadone ora gelem berdosa, pikirane ora mogok. Delok sing lanang kok kaya pucukan. Katamu sing nyuh neh. Delok belum nyuh ra gelem aja. Balik lo. Ngono kuwi aku yo lara teriku. Mantan ini bisa ikut apa kuih tau? Orang kok ngono kuih anakku yuk anak mari bahasanya ngomong aku kuih cili anak kuih aku mau ngomong nih ding ambilan cili aku nyawi isa aja pengen nyewok iya yuk rakyat bisa Allah iya iya apa ya pengen roh au aku bayangin nyapa kamu berkunjung ini kira aku kira-kira gak tau sualan lah nyapa iya sinta ideologi dari duit boros asli boros wajib sak menikah acara niku sambung ku ngakeh men lah iya no lah aku jalan nonton ku bilang ku ojo-ojo aku pulang lagi nyapa sambung ku Lah iki kok gak iso to? Nang kok mengga. Lah sing ngene iki tak kowe lho.
Oh, jauh ini,